Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsudi mardawaning budaya, linambaran teguh iman santosa ing budi. Kawilujengan sih wilasa kanugrahan saha rahmatipun Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kaganjarna dumateng panjenengan sedaya lan kula. Mring ngarasanipun para dwija, pasinaon pambiwara jiwa Jawi Sukawati ingkang kula bekteni. Kula hamakili para kanca siswa pasinaon pambiwara jiwa Jawi Sukawati babaran setunggal. Ingkang sepisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para dwija ingkang sampun paring sesuluh saha wucalan dangunipun antawis Sabta Candra kalenggahan kanthi sabar lan telaten. Mugi-mugi ilmu ingkang sampun kaparingaken tundhanipun saged piguna tumrap kula sakanca. Ingkang kaping kalih, kula sakanca ngrumaosi anggenipun sinau kathah tandang tanduk ingkang boten mranani penggalih dumateng para dwija saha nalisir saking paugeran saengga ndadosaken kuciwanipun penggalih para dwija. Kanthi handhaping manah kula sakanca nyuwun agenging samudra pangaksama. Ingkang kaping 3, kula sakanca sampun badhe purna anggenipun sinau dumateng para dwija nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi-mugi kula sakanca saged ngayahi jejibahan hanggih hamicara wonten ing bebrayan kanthi basa ingkang laras saha leres jumbuh kalian ucalan ingkang sampun kaparingaken. Saha kula sakanca namung saged nderek ndedonga dumateng panguwasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi para dwija tansah manggih kawilujengan saha kasarasan saengga saged nglajengaken hang leluri budaya Jawi dimen lono lumastari. Kalebet kula ingkang hamakili para kanca anggenipun matur kathah atur ingkang kalantur kanthi handhaping manah nyuwun agenging samudra pangaksama. Puput pepet pepuntone atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.